Assalamualaikum Pak. Jenengan sate nopo niku? Nopo Pak. Jadi anak asmane sinten asmane bau? Pak sinten bawa asmane? Tarno. Pak Tarno. Pun pinten tahun sadian ngeten iki? Pak. Oh, nembe mawon. Nggih. Saking pundi? Jerigen ya, Pak. Lah nggih, jenengan asline saking pundi? Demak, Pak. Demak. Oh. Sate pinten setunggale ngoten niku? 25, Pak. Sisine pinten? 25. Samenten niki sedaya 25. Tunggal oh, niki 25. Lah mriki ambak nopo? Kila. Kulaan. Nggih, kula tumbas. Nggih, sing penting anu nggih, Pak, berkah nggih. Nggih. Sing ikhlas nggih sadian nggih. Nggih. Tetep bantu tiyang sepuh. Tiyang sepuh lari-lari ne. Garohane tesih. Nggih, saya selalu sedulur kalau ada. Nggih. Ditubasi nggih lur nggih. Berkah menjara peralatnya. Solali solatnya gak Pak? Solali. Solatnya pulak bintale Pak. Oh gitu. Tajud, duha, berzikirnya kata lancar. Mau gak Pak? Itu. Yeah, sisanya kagum jenengan. Yeah. Siapa Sofian? Oh gitu.